Mana Mas? Lah itu loh, duduk itu Mas. Itu yang duduk itu loh. Oh, Mas. Enggak gini loh, anaknya dia nungguin kok duduk di situ ya Mas, apa memang sengaja apa rumahnya situ Mas. Ya kali. Itu kok yang meme siapa itu? Yang jemur. Coba answer Mas. Ini toh. Ini terus ini ibu, ini siapa Mas sebelah kiri ini? Ya, nggak tahu juga. Tapi itu seperti apa Mas? Itu apa sih yang dijemur? Tapi kalau lihat putih-putih seperti kain kafan Mas. Mau kena paling Mas? Hah? Mau kena paling? Yang sebelah kiri itu Mas. No. Tapi keluarnya dari sini Mas. Keluarnya dari rumah ini. Nah itu buka Jadi tuh. masih buka oleh ya. Malam-malam loh Mas. Coba yang ibunya. Tuh, ini loh, ini dua, coba panjang-panjang. Tuh kan. Apa mau kita coba samperin? Bentar. Aku tuh masih penasaran. Itu kok di situ ada ibu-ibu yang duduk. Terus itu mukanya itu rusak loh Mas. Rusak, betul. Oh. Apa adiknya nggak sadar? Bisa jadi. Tuhan. Coba yuk kita samperin dulu. Udah yuk. Ayo Mas. Sini Mas, samperin Mas. Kosong, nggak ada siapa-siapa. Assalamualaikum Dek. Dek, ini lagi meme apa? Ini kelambine buku Mas. Loh, lambene ibuke. Lah buke ning ndi? Lah niku Mas. Lah kok meme ya ini? Nggih. Ya sakjane kula wau nggih boten wani lah dibaturi buke. Dikancani ibu. Lah saumpamane awan apa sore gak iso tadi mimine. Lah ki mau buke njaluk saiki. Iki sing mbok meme iki apa to iki? Kelambine buke iki lho Mas. Lho. Mosok klambi gedene koyo ngene, warnane putih koyo ngene. Heeh. Lah iki nggon lengane ndi iki? Gak enak Mas. Aku meh takok. Jare kae iki ibumu. Heeh. Tenan ibumu? Heeh. Yakin? Yakin Mas. Lah bapake ning ndi? Bapak iki lagi lunga. Lagi lunga. Cuman kok ibu kok tangan karo sikile kok putih pucet ngono kuwi? Oh, nak kuwi nganu ndek mau ki lagi masuk angin. Lagi masuk angin. Heeh. Lakne pucet ngene rada enek greges-greges ndek mau ki njaluk kerokan. Njaluk pijeti. Mbahmu jam piro iki, Mang? Jam 5-an. Jam 5-an. Heeh. Terus kongkon bukmu ngono kon meme iki. Aku tak jelas sejelik ya. Tak jelas jelik ya. Apa Mas? Oga tak apa-apa yo. Lho, mosok klambine ibumu koyo ngene? Heeh iki. Mosok koyo ngene to? Lah iki ndi nggon tangane ndi gak enek no kok. Lah kene Mas. Iki dudu klambi. Klambi Mas. Gak klambi iki kain pocong. Pocong-pocong apa Mas? Coba. Kowe iki mosok gak paham delok ibumu kae. Terus kae raine gini kok iso koyo ngono kae rusak ngono kae. Ndang. Lagi lara ya Mas kae greges. Kok mbok pemani wae to? Yes. Aku pengen ngomong karo kowe. Nggih. Iki to. Iki dudu klambine ibu. Lah, Iki kain pocong. kandhane iki klambine buku kuwi lho buku Mas. Deloken mosok kowe gak sadar to Le, ibumu kek wis gak enek. Gak enak lah kae lho cik ngancani aku Mas. Iya, aku ngerti nek ibumu iki cek ngancani kowe. Cuman ibumu iki wis ninggal.
Gak. Mbokku genah-genah cek urip kae lho, ge ngetono picek ya. Loh. Kok kowe malah misuhi aku to, Le? Lah kae lho Mas, ngerti. Aku ki ngandani Ora apa-apa. sang nuduh ngono kuwi. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ini Mas, adik iki cek ora percaya lho iki. Enggak. Iki kan Percaya apa Mas? Iki cek urip Mas. sik ngene, ibumu ki wis ninggal. Lah pas ninggale iki kok gak ning omah. Oh gak ninggal kok ngaku lagi mulih bar saka mondok andek sore bar kuwi. Aku ki cek dolanan doro karo buku. Astagfirullahaladzim. Bar ki langsung kon mbah. Le, tak andani lak didul kita. Sikil ibumu lho delok. Iki kok putih-putih koyo ngene iki to. Oh gak Mas iki bar nganu iki bar kena masuk angin dadine sik rada greges pucet. Ya nek masuk angin gak apa-apa. Lah saiki raine ibumu kok rusak ngene iki. Endi mripate endi ronge endi lho. Lah kuwi ke Mas. Endi coba ndang dudingen sing endi? Iki lho, Mripate sing endi? Ki mripate. Irunge endi jal? Iki. Le sadaren to Le. Oh gak iki lho Mas iki. Sadaren. Lah bapakmu jare lunga kok gak bali-bali. Apa ora Lah, dikandani mau. bapak we? Lah bapak lunga mau. Lah iya makane kuwi nganu ya. Wis to, Mbah ning sawah, mbah ning ndi mau bapake Mas. kowe manuten aku. Kowe kudu sing sabar sing ikhlas iki ibumu ki wis ninggal. Ora Mas lah, tak celuk RT ngono lho, aja nuduh-nuduh. Celuk RT tenan, aku bengok saiki. Sik, sabar, sabar sih. Aku ki ngerti kowe iki lagi pikiranmu ki lagi gak beneran. Dadi ki ibumu ki wis ninggal, mbok anggap ibumu ki cek urip. Jalemu lemu main doro ndek kapan? Ndek mau saurunge nganu jemur klambine buku mau. Ning endi jalemu main? Lah, ya ning kono buku ning kene aku ning kono. Maksudku bisa dibilang dorong. Jal takon wis saiki ngobrol karo ibu Undang. Bu, takon kowe po cek urip Bu Undang jajal. Bu, kowe ki nak jek urip ya, Bu? Oh, jek urip kok. Bu, sampeyan iki pripun to, Bu? Ampun ngeten niku. Ngapusi anake dhewe. Heeh. Ngapusi apa buku ki wis betol jek urip Mas. Sik, Ndang sik. aleh. Nek ra jekokne galon apa-apa kae lho. Sik to. Tak pentonge. Sik, Le. Rene sik. Aja banter-banter ngono nek do moro rene piye? Aku itu kaget lho, Mang. Ya gak apa-apa benda mara lah. Buku jek urip kok. Iki lho jek dikon meme klambine buku. Lah kan wis mbok peme. Lah iya. Lah memang apa Mas? Kowe wong endi Mas? Ya aku gak wong kene, cuman ki aku mau ki roh enek wong wedok ning kene linggih. Lah iki buku wis genah. Ya Allah, Le iki kok gak paham gak sadar-sadar. Apa pulang aja, Mas? Nanti malah Ya omle. Omle. Ndang mulai Mas. Wis. Le, aku ki ngandani kowe apik-apik lho, Le. Ngandani kuwi iki buku jek urip Mas. ben kowe percaya ngono lho. Percaya ndang. Wis yo, mlebu rono ngomah yo, mlebu omah yo. Mlebu omah anu. Mah. Mau cek urip. Iki kok Tak andani. Kowe nek gak percaya ya wis. Tapi kok nek ngger bapakmu merene, Mas anake. Malah eh, mlebu omah. Le. Lah kok malah mlebu to, Le? Le. Omah Eh. sepi, Mas. Le. Nah, Kunci, Mas. Yes, Mas, ini harus kita pindahkan aja, Mas. Iya, Mas. Ini dipindahkan aja ya, Mas ya. Sekarang kamu pergi dari sini. Kamu jangan seperti itu. Kamu itu sudah meninggal. Terus kamu itu sudah nggak bisa bareng lagi sama anak kamu. Sekarang kamu lebih baik pergi dari sini. Apa saya pindah secara paksa kamu? Ya udah, kalau kamu memang tetap bersikeras, ya kan? Kamu pergi dari sini, tak pindahin kamu. Pindahin aja, Mas ya. Alhamdulillah, Mas Sabar. Alhamdulillah. Oke, yuk, ini udah pintunya dikunci, Mas. Oh, Mas.
kita langsung pergi aja lah mas. Soalnya ini kan masih sore, banyak orang yang lewat, takutnya kita nanti mati duduk nyuri jemuran lagi gitu ya teman-teman. Jadi mungkin cukup sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.